Nesu. Aja kaya ngono, aja kaya ngono. Asik. Awas. Wes ta ya ampun. Mesakne cak pertel lho delok lho ambukane was-was. Ngomong aneh tak idoni malah kemalan. Ngalih kok. Ya Allah. Nganti megap-megap mesake. Wilujeng dalu ambukane. Alhamdulillah dirandat menika wau. Oh nggih mboten dados menapa. Saking perjalanan saking Blitar. Oh nggih. Mriki teng Malang macet wonten Solo dados. Blitar Malang macet teng Solo. Kono matur kuwi wis kleru. Medale pundi sampean? Lah nggih, kula wonten Blitar. Nggih. Griya Blitar, Leres. badhe teng Malang niku macet wonten Solo ngoten karo kula. Lah kok macete teng Solo niku medale pundi? Sing numpak sapa ta? Awakmu. Lah sing numpak aku sing numpak ra cerewet ora numpak ada cerewet. Ngalih ning matur kula. Pokoke macet teng mriku ngoten mawon pun pokoke. Oh nggih. Nggih niki, Wilujeng dalu. Wilujeng dalu, Mas nggih. Kula tepangaken kula pun Cak Kuntet. Oh, Cak King Kuntet. Banyuwangi. Banyuwangi kula percil. Percil Nggih. niku tegese persatuan orang cilik. Nak kuntet niku wonten tegese. Lho ya apik no. Kun niku tekuntet niku nyantet dadi tekun nyantet kuntet niki asline ngoten nak kula mboten. Kula tiyang sae. Senenge dhewe dipik-pik lho. Kancane dielek-elek. Niki matur nembah nuwun. Hah? Wilujeng dalu dumateng para sesepuh bini sepuh, para ulama, dumateng khususnya Bapak Komisaris. Niku Bapak Hendar kalian Ibu yang sampun rawuh. Matur nuwun. Bapak Edi Siswanto kalian Ibu sampun rawuh. Sampun. Nggih Bapak Hendro, Pak Sudibyo. Nggih. Seluruh jajaran PG Kebun Agung. Ngerti to tegese Kebun Agung? Kebun Agung, kebun kuwi kebun niki apa? Panggonan. Agung ki gedhe. Dadi panggonan sing gedhe sing diparingi barokah karo Gusti Allah. Amin. Uga didongakne PG Kebun Agung tansah selamat donya akhirate, selamat nggone megawe, rezeki kang agung, rezeki kang akeh. Amin. Amin. Tebune yo akeh. Wis to. Hasil gulane yo. Masalah ngono ki teko aku. Lho, sing penting ki pas seduluran. Silaturahmi ki penting. Awake dhewe ditimbali rene kalian Bulimbo yen ora ana lantaran PG Kebun Agung ora iso temu pas seduluran. Wah, basa silaturahmi penting. Basa uripmu duit saiki sing penting. Dulur ini nomor 17. Nggonku karo dulur otot-ototan perkara lemah bosok kowe karo dulur. Lho ora usah kaya ngono. Aku tanggap rene iki ora usah mikir bayaran iki ora usah mikir. Saru lho Tat ngomongin bayaran lah iya, saru. Aku ayo ora mikir bayaran kok. Lah sing mikir sapa? Lho Pak Komisaris. Lho. Nyapa teko kono ki ngalih iki antarane niki lho. Aku wis suwi iki agek pisan iki to. Ketemu bose agek pisan iki. Ki aja macem-macem iki ditanggapne. Bos. Ampun bos lho langsung. Pripun? Pun biasa mawon. Biasa mawon. Bucange ngonten. Bucange. Nggih. Asli Banyuwangi kula. Oh nggih. Mbok bilih pesen santet?
Omonganmu santet. Mbok pilih pesen napa teng Banyuwangi kathah. Kulane Kebon Agung niku pun ngertos. Dadi iki taun iki golek dagelan kok Banyuwangi sebabe apa? Sebabe apa? Wo, Banyuwangi multi talent. Antarane kulon karo wetan dadekne siji. Lah roh kowe srengenge judule teko ndi? Nun sewu. Boleh mbok srengenge niku dugi pundi judule? Umumipun saking wetan. Lah kuwi lho. Kok kuwi tok. Bener kuwi anjen teko wetan. Teng wetan menika wonten Alas Purwa. Purwa niku tegese napa? Wiwitan. Dadi wong pertama kali ning donya ya wong Banyuwangi. Dadi tuwek-tuweke menungso ya wong Banyuwangi kaya aku iki. Teko Kebon Agung iki kudune piye teko aku? Saiki Kebon Agung kudune piye? Seharusnya aku minimal punya dedikasi yang tinggi. Alah wis pokoke sitok tok. Pokoke giling tebu. Mesti duwe dhuwit. Lah iya wong pancen pegaweane giling tebu, gawe gula. Tapi nuwun sewu lak apa ki jenenge carane sukses. Nak kula wonten resepe. Resepe napa Mas? Resepe carane wong sukses nuwun sewu para bapak-bapak lak pipis ngatos-ngatos. Dadi lak pipis ngati-ngati ngoten mawon. Oh, carane tentrem ning donya. Aja nganti pipis madhep ngulon kuwi ndak elok. Omonganmu. Lho orane omongane, polane awake dhewe wong Islam kiblate ana kulon dadi pipis madhep ngulon ki ndak elok. Omonganmu kena digugu apa ora? Wis to, gugunen. Lha nyatane mau lho awakmu. Nek aku tak pipis sik, nyatane kowe ngadep ngulon to? Nyatane lo ngadep ngulon to pipis? Lho, tapi tak enggokne munggah kaya mau. Goblokmu lho karo rumangsaku ora. Tetapi nuwun sewu Mas Kundat. Ning ngeten iki kula tebih-tebih saking Banyuwangi, Blitar terus mriki pinanggih panjenengan. Leres. Kula niku pandemen panjenengan wonten YouTube. Nah, ampun ngoten. Iki dalang YouTube. Wis saiki wong sing ning paling pinter teng donya niku napa mbok bilih kula tanglet teng jenengan? Napa? Pinter-pintere sing sak donya niku napa? Pinter-pintere wong sak donya. Nggih, pokoke ning donya ning paling pinter napa sak niki lho. Saiki pinter-pintere Mas Kuntet niku saged mboten pinter-pintere sing ning donya. Lho, kuwi jelas Mbah Google lho. Lah kok iso Google? Mbah Google kuwi tat pengen roh Amerika wis metu. Pengen roh Australia wis metu. Terus pengen tumuju ning PG ra jalan metu. Mbah Google iki cerdas, pinter, cerdas. Oh iso lho, sing paling pinter sinyal berarti. Ya kowe duwe Google ra duwe sinyal merongos no Googlemu. Bongko kok piye kok rumangsaku. Ora iso. Lah kok iso? Lho, HP sing paling pinter, sing paling cerdas. Kok iso HP? Lah kowe duwe sinyal ora duwe HP, arep mbok ade kresek sinyalmu. Ya, arep mbok ade sarung. Jangkrik mateni kancane kapan bengi iki. Wong iki genah-genah ndagel bareng apa mbok pateni to kancane iki. Lah apa kowe iki mau apa? HP. Berarti gosok kowe. Ayo, enek HP-ne ra nek kontere mbok dol ndi? Bakul kacang ijo. Kedhuat. Urung mesti. Lah ya. Lho, pabrik sing pinter. Lah kok iso? Lah konter rene pabrik sapa sing ngetoni HP? Ya mesin. Nah, kowe duwe pabrik gedhi ra nek mesine mbok ke mlebone apa purel. Wah, sak kowe. Loh, menungso. Menungso sing penting. Lah kok menungso? Sing pinter menungso. Lah kok iso? Mesin ra nek menungso sapa sing nguripi? Ya nanus notok Allah Subhanahu wa taala berarti. Notok bisa. Notok. Jur tekan niku kok. Lah ada pripun lho kula duber mawon. Jawaban sing tek kuwi ngono kuwi. Lah kula duber mawon nek anu bocah iki ya bingung nek sampean yo dadi sampean isih ana. Lah napa? Dadi listrik. Lah kok listrik? Lah HP entek listrik entek, baterainya arep dicas nganggo napa? Loh, ya berarti kabel no. Lah kan belum tentu. Iso kabel. Lah nek listrik ora nek kabel nyetrum ndase no kuwi engko. Ah. Oh iya. Diomongi ya. Lah sebabnya apa gula kok legi? Ayo. Lah gula niku ora asale saka tebu. Alah. Ya ancen gula iki ya legi ning ndi iki gula iki ya legi. Sebab asale saka tebu. Tebu niku wis legi terus digiling dadekke gula. Gula ya tetep legi no, Mas. Aduh klentu. Lah napa? Sebabnya apa gula kok legi? Sebabnya apa? Sebab mbok dilat. Nggih, lah mboten didilat ya mboten ngertos legi napa mboten jajal mbok ambu tok. Enggak ero. Lah lantut itu lambune enggak enak ngono. Jalan pinter. Kowe tak takoni masalah bedaan. Lho iki bedane oke lho, Tet. Bedaan napa bedaan jenengan? Monggo. Pun kalah-kalah percel lah. Monggo lek jenengan nyuwun bedane lelekan kalih kula. Saking pintere percel niki mboten langsung sak ulan no. Alah, iya ning Hongkong ditahan nek jangkrik. Aja ngomong nek kuwi kancane nek kono dadi tahanan. Bedaan. Nggih wong aku maratuwa kowe tak jak bedaan minggat tak kalah. Apa nah awakmu? Saking dene bapakmu. Sampeyan lek bedheki maratuwa mesti nyelangkrak nyelanyak dadine maratuwane minggat kok ya. Lah kene niku. Wis saiki tak takoni. Sebabe apa lampu ki kok murup? Sebab kuwi antara legi.
Iklim ana irigasi. Oh, irigasi apa hubungane? Banyu irigasi. Molekul-molekul yang aduh, lah sebabnya apa? Aduh. Lah sebabnya apa lampu kok padam? Lho sebabnya melek. Sebab melek. Lho nek merem Ya peteng, Dek. Iya. Alah. Ming basa. Iya. Bedean. Jenengan bedekan apa? Sebabe napa? Sampeyan tau weruh manuk kuntul? Semerap. Nggih, semerap. Nika manuk kuntul nika kok nek ngadeg sikile diangkat siji. Manuk kuntul Nek ngadeg ning sawah mesti sikile diangkat siji. lho sebab nggih ngoten niku bos manuk Asa kuntul. ora iso. Lho mungkin lho mlampahe kan lho ngoten bos. Asa ora. Lah Anu, Nek diangkat kabeh ya tiba no sampeyan iki. Iya bos. Nek diangkat kabeh tiba manuke. Lah iya ki lho dalang kok ngurusi manuk kuntul werangi nyapa to. Lah jare sampeyan kan bedheki. Nggih. Iya. Bedana. Aja nganti kalah wek dhewe. Iya, aja nganti kalah. Nganti kalah. Oke, siap yo. Sakniki kewan apa sing mboten saged tilem? Cecak. Wis tak. Anu, cecak. Aduh. Anu, apa ki bajul maling delok wayang? Bajul delok wayangnya apa? Napa nenek? Bajul delok wayang. Napa nenek? Ae napa? Kewan apa sing mboten saged tilem? Walang. Aduh. Lah napa? Lah, iwak. Lah kok iso iwak? Lho, kasure teles. Kasure iwake ning ndi, Ter? Banyu. Akuarium. Lah ya ning banyu. Berarti lah kasure teles. Teles ora iso turu. Oh iya. Iwak ya, Ter. Iwak. Bos, aku bedhekno sitok ae. Tak kabedhekane, Mas. Aku ben nganu jang sampean bedhek iki. Iya, wis. Sitok ae. Sampeyan nek karo Iwan kok sajake kaya pinter. Loh, Sampeyan tau weruh cacing? Nate. Cangkeme nendi? Anu. Roh aku. Nendi ayo? Ning ngarep. Ngarepe endi cacing niku padha ngarep buri padha Lah, wae. mesti nimburi. Ampun arep buri padha wae kok. Ning pinggir dadi cacinge mlakune ngene miring-miring. Anu. Sik. Ya angel iki. Sik. Cacing. Tukang ning tengah. Apa enek cacing ning cangkem ning tengah ya kuget-kugete piye bocah goblok iki. Kok piye kok iso pinter kono ya malah dia. Anu nun sewu, Bas. Anu nun sewu bocange. Cacing niku nun sewu, cangkeme teng pundi? Sampeyan sesuk-esuk golek cacing. Nggih. Terus mangidik-idik sing guyu nggih niku cangkeme. Tet namanya. Sesuk macul-pacul. Macul-macul Golek cacing. Terus didik-idik. Didik-idik. Sing mengo cangkeme. Ha, ngono mesti niku cangkeme. Mumene mengo piye cangkeme? Pak Seno. Oh, iki berarti cacinge. Jenengan semerap sing niku to. Saniki iki bedhean ra ilmiah. Bedhean niku sing ilmiah, Bos. Siap. Nuwun sewu. Piring napa sing saged delok bulan niku piring napa? Piring terbang. Alah keduren. Piring kaca. Sah seburek. Piring bling. Sik burek. Piring sing kena digawe delok bulan kuwi piring sing dibolong tengah. Kuwi cetha banget bulan iki didelok ngene. Wah. Delok wayang cetha timbangane ngurusi ngilik-ilik cacing ora yalong kuwi. Nggih. Manuk apa sing mepet ning tembok? Manuk apa sing mepet ning tembok? Manuke cacing. Manuke cacing. Ayo manuk bulan. Lah enggak manuk bulan apa? Manuk apa sing mepet ning tembok? Manuk kuntul. Manuk apa sing mepet ning tembok? Manuke cecak. Iya kuwi diosok-osokne kuweri lho dan krik tenan bocah iki. Ora Jawa bocah iki. Pun mboten bedhek kalah. Kula manuk napa? Lho sik. Isih kok. Sik. Nek bedhekan manuk napa sing paling cilik engko bedhekane mesti manuk sing manuke wong golek wedi. Lah niki mboten ganti. Manuk sapa sing iso ambles bumi? Apane? Manuk apa sing iso ambles bumi? Ayo niku angel niku. Sesek rene anu ID rapat. Anu apa? Niki ya ilmiah niki. Nggih, sorry non sewu mau kalah aku. Manuk. Apa ya mungkin wong dhewe wedi ora ning ambles satu masamu. Lah sing bisa mengkeret manuk apa sing cilik. Iki mesti duwe bedhekan duwe jawabane. Angel am dalang iki Mbah. Kalah dhewe. Sapa? Ngerti ta? Katok, Bos. Pun mentok. Manuke wong ngeduk sumur. Tet. Entak wangi. Kuwi ora ya padha mengkereti to jane yen ya. Ya padha karo banyune. Ning niku ora ambles bumi manuk. Telek. Bas, ini wong loro. Iya. Bas, niki lho. Niki napa? Angel iki. Duat. Ayo. Niki napa? Heo. Ula. Salah. Cacing. Salah. Dalan. Salah. Kuwi apa? Ombak.
Salah. Manuke wong duduk sumur. Manuk duduk sumur. Nawone jenenge jawab kok. Apa? Gak iso. Gak iso. Sampeyan gak iso? Mboten iso. Loh, ya tak balekne. Lho. Pertanyaanmu lho kok. Lah aku dhewe ya ra iso ya tak balekne. Lah kok enek jawab apa ki pertanyaan ngene terus dibalekne iki lho kok enek. Kan kene jawabane tak balekne. Sesuk teko aku lak bedhekan. Apa? Wah. Ngecek gedang. Ngecek gedang. Iya, ngecek gedang salah. Lah nyapa? Iso ora? Gak iso. Aku dhewe gak iso tak balekne. Iya. Dadi lak ra iso dibalekne. Balekne. Iya. Niki nuwun sewu. Nggih. Mbok pilih niki jenengan mboten piyambak. Kula nggih mboten piyambak. Leres. Wah. Kenapa, Dat? Iki mesti nesu iki mesti. Musuhku iki biasa. Sapa, Dat? Mbah sapa iki mau? Lambene ireng apa ijo? Ijo kowe nanggo songkok rek. Sapa ya? Sapa, Dat? Sapa? Dadah halo. Kancaku dhewe. Kancamu. Siap. Wonten sindan mbok bles tunggal kalih 3 sekawan. Wah, 1 loro 3 4 5 6 7. Wah, kathah. Pacarku lho. Bojoku tak biacok cengelmu tenan. Endi? Iki karo sapa rene? Bojoku. Oh, nggih. Terus Iki. Nek garwane to, Mas? Nggih no. Oh. Niku lak mboten kalih kula mboten purun. Nangis. Tak sawangkit mau kok wayune ra umum ning sajake mripate kok rada lamur. Nuwun sewu lho, Bos. Sik. Nuwun Ndak sewu. penak. Jenengan ngendikan apa? Mau tak sawang saka kene iki piyayine wayu ning kok nuwun sewu netrane rada lamur. Ndak kok saged. Kok gelem mangpek niku lho. Ndak masalah. Awake dhewe wong edan innallaha ma'asabirin. Nuwun sewu lho, Bos. Jenenge nggih mantan kula. Oh. Apa gelem dene musuh awakmu Bikson apa gelem? Wah, rupamu kabel gulungan ate ngomongmu. Ya dijajal Timbangane awakmu. Tekonono, istri yang setia, istri solehah yang koyo ngene iki. Iki Oh. tak aturi. 1 2 ndak apa-apa. Sayang. Iya. Masih cintakah pada diriku? Masih dong, Mbak. Oh alah, kok ya gelem to kalau kondekture Bagong Dek. Gelem. Bodo ora usah jumeneng nuwun sewu. Mbok pilih jumeneng mboten apa nggih? Mau napa-napa monggo. Nggih, mriki. Wah, loro, sitoke 1 loro. Wah, iki mesti iki halus apa nek sing sitoke mesti nyelot halus. Iki dua-duanya. 1 dulu aja nanti terus 2. Ngomong oleh bojoku. Mak Cange. Tanganmu. Lujeng dalu nggih. Aduh. Asma sinten, Mbak? Kula Deni Oh, Deni. saking Blitar. Nggih. Leres garwane Cak Percil. Alah sinten sing matur? Iya toh. Sinten? Oh, ayo dagelan Banyuwangi nek omong melopok-melopok. Gene ya udu, Mas. Napa? Udu ngono kok. Piye to ngomong yo, engko tak. Lah ngopo? Lah Apa? ngopo kok? Lah kamu kan biyen kan ngedani aku. Galalake kapan? Biyen. Kapan? Ora tahu ya? Ora tahu. Ya berarti aku ngedan ning awakmu. Niki Pripun wau panjenengan kula ayu ning redi lamur ngaten nggih. Sajake. Oh, alah. Kok panjenengan kersa karo Cak Percil niku lho. Monggo Percil niku nek teng Yojo niku kodhok cilik niku. Lah teng mriki nggih. Oh nggih to? sami, Mami. Bapak Sami kula nona mawon. bareng asma Bangka, Bos. Bangka niku bapake Percil niku Oh Bangka. nggih. Jane niku kula nggih leres garwane Mas Percil, Mak Cange. Nggih. Ning nggih kula nggih rada kepeksa. Nah, ya toh ngomongi. Kepeksa Nggih. sebabe Lha wong niki lek mendinten nek nglibet nggen kula. Nggih. Bapak kula niku ditumbaske rokok mawon. Aku biyen kan bakul rokok. Biyen bakul rokok. Dadi kula Nggih. kula ngoten niku, Bos. Pokoke lek kula niku non saya beli remen teng sinten nggih kula tukokne rokok terus. Pokoke kula sogok niku lah intine kula nggih ngoten niku. Ning riyen mboten ngeten iki remenan kula penyanyi dangdut sing roke sak menten ngoten nika. Terus sajake sampean saiki wis ora gelem karo aku. Ora sapa to aku iki cinta karo awakmu. Kok ngomong ngono mumpung enek dalang Yogya lho sing luwih gedhe dhuwur luwih ganteng lho. Wong wedok di ngonokne wong lanang ya nesu no. Ora. Endi? Ya nesu Lah, aku. Dalang Yogya piye, Mas? Bagus ganteng gedhe dhuwur lho. Modele jenengan dinyak lho anu Mak Cange. pun mboten napa-napa. Nek teng-tenggen kula niku wonten lho dalang dagelan ngenyek dalang wonten esuke mati. Wonten. Nanu
Nuwun sewu Bulimbo niku teng pundi? Napa? Teng pundi niku? Tenggen kula ora teng kene. Kene Jawa Timur kono Jawa Tengah. Kene ya urip sih. Danyange bumi wis beda. Nggih, benten. Sampeyan wong wedok dinunoni karo wong lanang di depan umum. Malu dong, malu. Lho lah iya kaya ngono piye to kelakuane kuwi, Mas? Karepmu piye? Ngomong. Karepmu piye? Ora piye-piye. Oh, ganteng-ganteng dhewe. Alah, sik oke karo sinden menik-menik iya sik oke. Pedireken aku ora gelem. Berarti sampean gelem ambek sinden-sinden iki? Aku ya seneng awakmu. Piye ta jane? Tur yo wedi kuwi. Ora wedi aku ora nek wedina. Wong wedok aja diwedeni. Kose. Kok sampean muni sinden menik-menik niki? Nggih. Ngene wae. Ki sinden pitu ki gawanan ning Banyuwangi. Ki tak gane mulih nang Yogyakarta. Lah. Piye? Lah. Maksud lho kuwi. Ngejak geger dalangi kita iki sisi. Ngejak geger sisi. Lah kok iso kabar rene lah kene mangane sitok lah kene wong akeh gak bosok aku sesasi. Lho, sampean kan lho Tanggapan rata bonusnya akeh lho Mas. Wong aku mek 1 dijoli 1 2 3 4 5 6 7 lho. Lah ngono. Lah cukup pecel. Lah iki lek sitoke soto, rawon, terus sate, gak bosok. Bersyukur kamu kudu bersyukur. Ya kuwi ora bersyukur ya iki syukur ora kuwi ya kuwi akhire koyo rumangsaku. Lho tapi nuwun sewu. Lah lek awakmu wani karo aku, agak kesini sayang. Lho ya ta manut karo bebek. Loh saking jam-jaman manute iki jam-jaman karo awakmu ki manute jam-jaman. Lah kok iso manut jam-jaman? Ilmumu wis ora nutut karo. Lah kok iso ilmu nutut piye ta karemu? Dimpakne apa? Lho kuwi apa aku ya? Iya. Ya apa iki? Heh? Ya apa? Anu apa ki Slayer? Lah iya Slayer. Lho lah iya. Oh duduk pusaka to? Supaka. Oh pusaka iya. Pusaka. Pusaka iya. Iso ngenekne dene. Lanang Iso kendel ya? Masa Bismillahirrahmanirrahim. Niatisun mata kajajiku semar mesem-mesem. Til kontal kantil kantile kantul. Mas Kuda. Dan Aduh Mas Kuda. sayang. Aduh. Ya Allah, bagus bocah kaya Cina. Sayangku ya cantike. Irunge mbrang-bange, alise dilirit mlengkung. Matur suwun Mas. Ijolan. Koyo iso apa ora? Iso ngono ae. Napa to Mas kok ngomong karo wong kuwi Lho, wong mbok edan. Coba rungokno. Mau piye to? Mau ngarepe mau piye? Ngarepe mau lho. Tinggal ngarepe goblok. Bismillahirrahmanirrahim. Niati semata kaji. Setiap mata kaji macin til kondal kandil. Ora ngrasakne. Allahu Akbar. Hei, wong lanang kok kurang ajar. Kapok Hei, kok iso bokonge kancane kok kono iki lho. til kondal kandil kantul. Lho, kok iso wani-wanine karo wong wedok tok lho. Wong ini karo wong Kapok kowe. Mau piye to Dat? Waduh kuwi kleru lho. Bismillahirrahmanirrahim. Niati sun mata kajajiku semar mesem katon manis. Til kontal kantil kantile kantul. Ya Allah Mas Kuda. Sayangku. Deni. Til kondal kandile kantul. Pokoknya piye sementing kendel karo aku sajaban penulis kuwi paribasan Bisa. ya Mas percaya. Pirang-pirang dina aku pengen petok karo kowe. Mas. gak karo banci Mas. wong edan Aku padamu. gak Oh Dilan. iya Melia Betapa hatiku rindu padamu. rupamu nyelepor lagi karo maksaku mriki Mbak mboten usah mriku Aku lho Mas marani pacarku. Siapa? Ndak iki. Wow. Lah iki cocok to nggih. Oh ya asli Sen. Bojo sampean tetep lamur. Lah niki wong kaya plempeme kok disebut. Nggih. Berarti anu napa? Mboten salah jenengan. Nek pancen mripate lamur. Nggih to. Dah piye to, Dek? malah? Wong kaya bungkus kacang lho. Tak kandhani to, Mas. Tak kandhani. Aku milih tuwek-tuwek sebabe apa to? Ora ngerti to mergane. Apa Sebabe? Lho lek benteng mati gek golek neh ngono lho. Loh, prospek ke depan bagus. Hei. Kowe ngene iki kok. Luwe apik. Nembang nggih. Nembang nggih Kali Bu, nderek tetepangan. Nggih, Mbak. Mbak sinten asmane? Kula Deni. Mbak Deni. Kula nggih salah satu fane panjenengan Mas Ah, Cangi. mboten. Oh, nggih Pun luar to mboten biasa. sadi ngendikake kaya ngoten niku isin kula. Iya.
Waris dalang. Menika saking grup penggemar wayang kulit Ringgit Purwo, grup Campursari Setia Manunggal. Minta lagu. Waduh. Mendem wedokan. Oh nggih. Iya. Kabupaten saking dari Desa Sawu, Kabupaten Ponorogo. Nggih. Wah, saking Sawu menika. Dari Bapak Main. Saya mau nggih. Ya, ki nyuwun kathah sanget pamundutan namung monggo sakmenika nderek Mbak Deni ki mawon. Oh, ngaten. Mbak Deni karep menapa? Ya. Waton kanca-kanca kula saged wong kanca-kanca kula niku alah petuk kabeh. Ya. Alah. Mesti nggih saged sedanten kok. Mboten wonten kok jenenge mboten saged niku mboten. Berarti lek kancane petuk ya petuk pisan dalange. Mboten. Kula saya. Mboten. Monggo. Ya. Membiat mayon eman. Ngandel ora musuh dagelan Banyuwangi iki bawa pertamae wis Banyuwanginan ndekno dijak latihan Banyuwangi do males-malesan. Lho niki mboten mangke kula jokne teng Jawa Barat niku mangke. Oh. Aduh men lho, numpak opo? Bis Eka. Suarane. Monggo, Dik. Gendeng belah yangan. Hei! Ngeget-ngegeti kancane akeh wong turu lah. Ngeget-ngegeti kancane. Ciri wancine ngapunten lho Bu Mbok, ciri wanci Banyuwangi. Hoi, alon-alon yotik kang penting kelakon yodot. Wong ngono ta? Ciri khas Iwas ngono. ngeget-ngegeti. Kuwi ngudang. Oh iya iya iya. Alon-alon yotik kang penting kelakon. Iya iya iya. Iya. Lah aku ora roh. Nyerambyai. Ono ndang digudang, digudang. No swanatara. Alon-alon biyen yo enak-enak no ya. Wong edan. Jogetmu iso pencilaan iki karepmu piye ta? Dadi mangsamu lho. Enek kancane ning kene kok ya. Lho ya mapan kono, rasane kono. Oke. Rasa ning kono. Oke. Mapan kono. Angel karo Banyuwangi angel. Niki asli Banyuwangi, lak kula niku asli Madiun. Oh. Ning lahiran Banyuwangi, lak niki asli Banyuwangi. Oh, cak kuntet niku. Nggih, iki pajune Paju Gandrung. Ah, niku Beksa. Beksa. Nggih, nggih, nggih. Wah, kene beksa tayub, nak kono Paju Gandrung ya, Dat ya? Iya, iya. Pianyu. Enak-enak. Mas, sama kene, Mas. Nggih, nggih, nggih. Pun mriku mawon, Mas, mriki lah, nggih. Anu kula sing beksa mboten napa-napa, kula nggih saged. Nggih. Pun jenengan pinarak riyin, Mas. Nggih, nggih. Madhep mriku, Mas. Sampun. Kula ancang-ancang riyin pas nih. Kula pas nih niki niku. Kula ping kalih sebab lak niki kan ya. Alon-alon yo ting yang penting kelakon ya, Jon. Aja sampe kecengel ya, Jon. Iya. Anu bilang, Mas. Madhep rene blonge. Nyapa? Ah enggak iso. Astagfirullahaladzim, Deta. Kuwi kendang Banyuwangi, kuwi kendang Banyuwangi. Madrong ya delong ngono lho. Gini lho contone. Ini lho. Ngono. Aduh, kleru. Ayo, iya. Ngono lho. Pas lho. Ya Allah, ping 3 ya Allah. Mari. Ya terus. Banyuwangi kesuwen antem ae musuh aku. Timbangane ra kewales. Ya, ya. Belambyangan. Belambyangan. Aja takon seneng susah anti sangga tanah
Taman Sari Nusantara belambangan belambangan Laring Taman Sari Nusantara belambangan Laring Taman Sari Nusantara. Wah, hebat kata lho, hebat. Hebat. Ya kok jenenge Hebat niki penabuh kula niki bubar tak pateni kabeh kok ya kok. niki hebat kata niki. Ngopo pun kereng-kereng to macane. Terus kereng-kereng. Oh, Hebat. Apik tenan iki. Napa kok jengkel? Dul anu nyangik ning laladan Jawa Timur iki nek ora apal lagu wis lagi in iki ora do nganu. Iya, pemendangku ya wis nganti. Nah, Tapi mun saged beradaptasi. Hebat. Lah iki tak angkat apa mesti iso. Ya go hebat iki diangkat apa mesti. Apa ae iso. ah niku ngangkat watuke sregep. Oh, ngoten nggih. Oh, tunggalane sing duduk sumur wau nggih berarti. Nggih. Ulian andung ya rometua saben ulian saben taun sinare Candra Dewi ala emak kepilu kadyang mendem gadung biakalan woro Ulian andeng-andeng ana padeng ana mendeng alama tangise wong lanang ha kadowo yang kelapa goyang awakku layang-layang yang kelapa goyang awakku layang-layang ulian andung ya rahmat tuwa saben wulan saben taun kapilu padang mendem gadung biakalan woro ulian andung-andung ana padang ana mendung alama tangise wong lanang ha kadohong yang kelama goyang awakku layang-layang yang kelama goyang awakku layang-layang luar biasa loh ya gone iki luar biasa Biasa di luar. kok nggih ngoten Matur, to Mbak Macang iki Nggih, matur sembah Matur nuwun. suwun. Nyuwun pangapunten menawi wonten Matur nuwun, Mbak Dini. tujuanipun. wah Iya. boten Wah, sita. Mas Percil. Nggih, siap-siap. Niki kala wau wonten welingan saking panitia. Nggih. Panjenenganipun Bapak Wah, nggih. Adam Sriono beserta Ibu pemegang saham YKKBI lan Bapak Sudibyo, Sudibyo. nggih. Nggih, menika kepareng badhe tindak wonten ing panggung. Oh, ngoten. Oh, ngoten, Nggih. Ji. Mobilnya monggo. Nggih. Monggo. Ah. Utawi Pak sapa mau nek diganti aku malah Bapak lali. Edi Siswanto, Bapak Edi kalian Siswanto. Bapak Sudibyo, Sudibyo. kula aturi minggah wonten Ya, pentas ya. kalian Di Ibu. srepeke Mataram no. Ya, monggo. Turuk. Monggo. Monggo Bapak. Monggo, monggo.
Ya. Bapak Sudibyo. Nggih. Tet ngalih tet. Sing duwe dhuwit teko tet ngalih tet. Yo. Lho kok sing duwe teko nalih sampean kok malah ngalih niku pripun? Lah kula teng pundi? Lah sampean yo ngaturi kasugengan panjenenganipun rawuhipun bapak-bapak menika Mas Bojo. Sugeng rawuh bapak-bapak wis paribasan iki andet enek gula nyemplung sumur Pak Sudibyo panjang umur. amin. Eneng gula tutuli pitik Pak Sudibyo kula nyuwun dhuwit amin. Monggo katuran napa Bapak? Katuran napa mbok pilih badhe ngendikan? Badhe wonten pangandikan. Nggih pangandikan mbok pilih nembang nggih pareng nggih Bos. Monggo. Oh ngoten nggih. Monggo. Saking pundi riyin? Oh Pak Debyo. Pak Debyo. Pak. Monggo Pak jenengan. Ya nggih. Matur nuwun. Alon-alon. Mas Kundet kalian Mas Percil. Nggih. Rawuhe wonten Kebon Agung. Mugi-mugi nambah semarake pabrik gula Kebon Agung. Amin. Ingkang sudah balik badhe ngatur nglaksanakaken giling. Giling nggih. Kak giling nggih. Kula sedaya keluarga besar PT Kebon Agung nyuwun donga mugi-mugi giling tahun 2018 menika disaksikan kalian warga sekitar menika. Siap. Mugi-mugi dipun paringi kelancaran. Amin. Keselamatan. Amin. Mugi hasil ingkang barokah. Amin. Menika ingkang kalusuwun lan gulane berkualitas SNI. Amin. Lho lek yen ngene kuwi. Lajeng wonten malih mbok pilih. Inggih menika Pak Seno matur nuwun rawuhipun. Leres kala wau ngendikanipun nembe mbok pilih nembe sepindah nika nggih Pak Debyo nggih. Menika ngrawuhaken dalang saking Yogyakarta. Biasanipun memang anu gaya Solo. Pak Adam ya. Biasanya gaya Solo dalangipun nggih gantos-gantos. Ya wonten Pak Purbo, Pak Bayu, Pak Cahya Kuntadi. Lumiyan Pak Sukron nggih. Pak Sukron wonten. Menika nggih nyuwun tunganipun Pak Seno kalian sedaya anu rombongan sepados giling tahun menika sae. Amin. Amin Pak nggih. Wilujeng lancar. Amin. Boten manggil alas tunggal menapa samudayanipun. Amin. Monggo. Matur nuwun sanget. Niki Pak. Bapak Dalang Seno. Nggih. Ugi Mas Percil lan Mas Kuntet. Siap. Mbak-mbak Baikah. sinden sedaya ugi para nayaga Nggih. kersa rawuh ing pabrik gula Kebon Agung. Kalau sampun dipun ngendikaken kalian Pak Direktur Utama Bapak Sudibyo lan Bapak Edi Siswanto. Lah kula namung mewakili pemegang saham ingkang mboten nderek operasional inggih namung ndherekaken donga inggih sekaligus nyuwun donga kidalang lan para nayaga lan para ugi Mas Percil lan Mas Kuntet. Mugi-mugi pabrik gula Kebon Agung ngayahi giling musim tahun 2018 menika saged lancar. Amin. Ugi mboten wonten gangguan sami kala lan liya-liyane mekaten. Amin. Selamat sedayanipun. Nggih. Nggih, Mas. Ngoten nggih mawon. Mbok bilih badhe ngersaki nembang napa pripun napa nyawer kaya kula. Nyawer. Kok yo letok mall kok dijujuk wae ora. Ampun dijujuk to Mas Percil kaya. Saniki enek karemenan. Dikalang-kalang wonten lho. Terus pundi Pak menapa nyuwun pejaipun dagelan? Dulu tenang. Monggo mbok bilih napa? Nyekar mboten saged, Pak. Oh nggih. Oh ngaten. Lah dipun wakilaken wonten Mbak Eka menika. Wonten Mbak Eka. Nggih, wonten Mbak Prastiwi nggih, wonten. Wong pasti ya terkenal. Sing pundi niku Pojok dhewe nika pesugihan kula niku. Nggih, favoritipun anu Pak Seno nggih. anu napa? Tembangin napa? Nyuwun napa? Nggih, monggo kemawon. Oh,
manut kemawon nggih. Tembang kangen nggih saged. Oh, tembang kangen. Oh, tembang kangen nggih saged. Iya, mangga. Matur mbah nuwun. Matur nuwun Pak Seno. Nggih, matur nuwun Pak. Nggih. Saya Mbak nuwun. Anu nggih, sampun nggih. Sampun. Nggih, nggih. Sampun. Mobilnya jenenge wong pripun lho Pak. Nggih, pun lah sampun nggih mboten napa-napa. Masalah. Pak. Meninggal-ninggal napa? Ah, sampun Pak. Oh, nggih. Lho malah. Oke. Kula panitia. Nggih matur nuwun. Barokah, Barokah. kleru. Sinden. Nika koordinator kula mawon mboten napa nggih. Kula koordinator. Oh ya, sindane iki sing nggawa aku kok koordinatore kowe iki piye? Iki koordinator, liwate koordinator. Nggih, kula koordinator mawon. Nggih, matur nuwun nggih. Matur nuwun Bapak nggih, matur nuwun. Sanes medal meleh Pak nggih. Matur nuwun. Barakallah. Alah, dagelan ki ora yojo ora Banyuwangi kok mesti dermis ya. Iya. Masuk tat. Koordinator. Nggih. Iki kula slametne riyen mangke mbok bilih mangke mboten slamet malah kersane pecoh ngoten. Masalahe iki banyak semut. Iya. Jane nek karemen anu Buli Mbok karemanipun priyantun ketiga niku enek lagu sing lawas. Apa ta? Napa selindro. Ya kuwi seselendro. Napa Mas? Napa ta? Gethuk ae lho. Oh, sore-sore padang bulan, ayo kanca padha dolanan. Rene-rene bebarengan. Iya ya. Kanca ayo dojogetan. Tebu digiling dadi gula. Wah, apik. Apik ya. Pinter aku. Bojo ayu. Jare nyepaki tangga. Iya, bojo ayu nyepaki tangga. Iya. Bojo tuwek cil ditlateni. Lak wis elek ndang dipateni. Iki sing penting oleh tek-tekan. Nggih. Mbok pilih sinten, Mbok? Lah wau bapak ketiga wau nyuwun tembang kangen. kangen. Mbak anu mawon Mbak Eka kemawon. Oh, Mbak Eka. Nggih. Kajenge nggih ya dimanfaatke. Ya. Lenggan terus. Iki lah Mbak Eka iki genawonge kalem. Nun saya monggo Mbak Eka. Tos pundi Mas Percil? Iya toh, pedhot musuh iki. Tuduk. Yogja. Diajeng kencono. Kasinggihan dawuh Kakang Mas. Panjenengane balik kamu. Iya, diajeng. Ayo. Mlaku. Ana ing kebon aku. Ayo. Lho, lah kene ya wong wuta ana caramu ngene iki piye ta karepmu? Lah jare kecang-kecang kancane iki. Kowe toprak wong micek kae. Toprak iki mbok sing apik. Ola nek ketoprak kepriwe sih? Lah Lho iki omong apa neh iki? Mas piye, Mbak? Kuwi cara Banyumas kono kuwi Mas Percil. Cuk, kula mboten ngertos e. Kepriwe? Ayo. Lah, apa Rika ora teye ngomong kaya kiye? Modar ora. Lah, buru. Enggak perlu. Awakmu ki berarti tayeng. Tayang ki apa tayangi nayang kok. Ayo. Lah aku apa? Nyong. Lah kowe? Kowe Rika. Rika nyong. Berarti Rika manyong. Piye ta? Nyong sama Rika, ngono lho. Lho sing Rika sapa ta? Rika kowe. Iki Rika. Lagi. Nyong. Lah iya to nyong sama Rika to. Kualik. Piye to? Ki Rika, Nek ki nyong. aku nyong. Lah iya nyong, aku apa? Rika. Lho lah iya to Rika manyong to. Ngene lho. Kamu ku Rika. Aku iku nyong. Nyonge kok loro? Piye lagi? Nyonge loro iki piye ta? Nyong sapa sing dadi nyong? Aku. Lah aku ki nyong. Aku ki nyong. Oh, Maksudnya nek aku ki nyong. lho malah telu nyonge. Piye to, Bas? Piye ta kisah niki? Wong ora duwe kemampuan bang ideologine kurang. Awakmu ki lho, duh bahasamu ki. Nyong. Iya tak jak nang mburi. Golek apa, Mbak? Tak pacul cangkemmu. Lho. Ha pitene omong angel era. Lah aku ora roh, ajane ora roh ae. Jenenge bahasa ki dewek-dewek. Nggih mboten Pak Dalang. Lah nek kebumen mengulun. Mengulun. Ngapa-ngapa. Iyut. Iyut iki apa? Iyut iki Madura. Lah iya tak campur. Bahasa kebumen
Kebumen Mengulon ki ngapak Ngapak. nek Jogja Mengetan. Wah. Wah, musuh sinden duat iki aku. Ya awakmu aja ning kene. Lah mulane nek gawarae iki dinggona sing bener. Dinggon sing bener. Kuwi Nek dewek-dewek. Kebumen Mengulon kuwi Ngono. nganu ngapak. Ning nek Mengetan. Umpamane aku, terus aku sing ngomong terus tak Aku iki nyong. Ora, umpamane aku. Aku lho goblokmu lho. Lah iya aku iki nyong. Wis karepmu monyong, karepmu bosok, karepmu. Lah kok awakmu sing ngomong. Umpamane aku sing ngomong dhek ning kene. Lah lek ngene enggak apa-apa, lah lek rene. Lho. Nek piye? Proyek Piye? Ndang. Enggak, Mbak ngomong mesu kau. Terus ndekne ngono. Lah ora. Lah umpamane sampean ngene ndak apa-apa, lah umpamane aku sing cerita aku ngene, Ya. terus tanganku rene ndak masalah. Lah lek sampe rodok mudhun. Mudun. Lah umpama awakmu dadi sing cah wedok, aku ning kene. Ngene lho Mbak, aku kan enggak roh basane. Lah iya tak omongi, desa Mawacara, negara Mawatata. Nek Kebumen Mengulon kuwi nganggo logate a. Nek Jogja Mengetan kuwi o. Contone nek misale nggone nyong sega, Kene sego. pira, Piro? aja, Aja. ngana, Ngono. kontal, Kok iki lho. Kula karo dalange gau senani dalange aku. Gau. Sampeyan kene takon ya kleru lho sampeyan lho iki kepriwe takone. sih lah nyong kan yo nyontoni. Lho lah iya lah sampean nyontoni mbok sing apik. Apa mau pertama? Lah kena ya apik nek Kebumen Ngetan kan nganggo Kebumen Ngulon nganggo a. Nek Kene Ngetan o. nganggo o. Bener. Sega. Sego. Pira. Piro. Aja. Aja. Ngana. Ngono. Kontal. Wek sing duduk sumur mau. Ora. Sumur. Ora. Lah piye? Sing duduk sumur cilik kok. Cilik. Sing duduk sumur ki jek cilik. Dadi jenenge mencelat. Jajal sampean iso wae. Sampean iso tak tekoki iso ya. Balik takon. A. O. Lah ngarep mau apa ki? Sega. Sego. Terus lah umpamane Aja. pira. Pira. Aja. Aja. Lah kontal. Kuwi lah awakmu apa jajal lah Jawane apa Yo jajal? kuwi mau. Kowe ra roh to? Dak. Tekoki iki lho sing duduk mau lho ya Bas ya. Aku ngerti aku. Napa, Pak? Aku ngerti ning ora ngerti jenenge. Paling sing mepet ning tembok kuwi. Duduk. Elak. Duduk kuwi. Engko tak WhatsApp, engko tak Nek pecah. Pecah ya mati. Lah, piye mati? Pecah ya mati kok piye to? Oh, kobong. Kobong. Ora, mbene tak kobongne. Ora. Enggak aku. Enggak piye. Mah. Lah ya kuwi mau ayo contoh ta. Lah contoh ya contoh Ya, tapi tak sega. sego Pira. Piro. Ngana. Ngono. Aja. Aja. Pecah. Wah, iya. Pecah ora yang wah, ngene lho, Bas. Pecah iki apa? Ngene non sewu lho. Kuwi lah ngono kuwi lho. Aku ya pedhot to sisi. Lah aku lah sampe kleru gak dibacoki wong sakmene mbane aku. Lah sampe ngono lho. Lho, kuwi lho. Jawab bae biasa ora apa-apa. Mboten apa-apa. Santai lho, santai wong. Jenenge Indonesia iku. Wong mbake kae wis ngendika santai kok sampean kemerungsung lho. Lho ora ning ngono lah aku kleru. Bayuh koyo ngono lho. Ora kowontel piye ngono. Gah aku dating nih aku omong-omong karo aku. Gah. Lah, cak percaya. Iki lho. Aku ning kene. Wong kok Lah mau ning kene iki. anu nak iki sing pengen roh sitok aku. Apa? Pengen roh sitok. Bahasa Umpamane aku ngapak kan lho? nyong. Nyong. Nyong Rika. Umpamane wong wedok kon apa? Wadon. Wadon. Oh padha karo Banyuwangi. Banyuwangi wadon. Umpamane Wadon. meteng. Meteng ya meteng pada bayan meteng. Oh meteng padha ae. Buncit. Buncit. Oh buncit iki melentis iki buncit iki melentis. Buncit iki anu. Sing blegendong petenge kalau sama blenduk. Oh kuwi Buncit. buncit terus lek wis lahiran kuwi apa jenenge? Doboli. Doboli. Ki jane basa apa iki? Lah kok nek lahiran ndoboli. Lah wong basane ngene nyong kaya kepalanya wis doboli ping pindho. Ayo, dane lak kopah. Kopah. Lah piye lho popone tak tekoki, "Mbak, sampean ape ndi?" Oh, mari kokone ndelok wong ndoboli ngono ya. Lah lek jagung apa terusan?
Lah Jagong bayak terus ngomong piye wong akhirnya kan mari teko timbak mari ndelok wong lahiran Mas. Babaran. Lah kono mosok ape mari ndelok wong doboli mosok ya ngono. Sampai ki yene ae. Lah nyong kan wis ngomong jenenge bahasa iki desa mawa cara. Tapi mohon maaf. Iki tak jak joget paling pedhot nak karo aku. Wong apa karo Banyuwangi iki meh padha. Lho, imbang, Pak. Joget Riko. Banyu. Lah sampean ya banyu. Maksudnya jenenge kampunge lho. Jenenge wilayah itu Banyumas. Nek kene Banyuwangi. Lah iya padha Banyuwangi nek Banyumas. Lah iya kene banyu aku banyu. Berarti kan dhewe padha banyune ta? Heeh. Wah kok weri. Kok ngeri? Maksudnya padha banyune itu padha resike banyu kan bersih. Iya. Tak jajal joget. Jajal joget. Maunya minta joget Jaipong, Banyuwangi, ala Banyumas jelas. Jelas iso. Jelas hebat. Jaipong apa Banyuwangi? Minta mana? Pilihannya loro iki malah. Loro tok. Lek sing penak sing ndi Mas? Ngene lho, lek sing penak engko jam loro enggak kowe enak. Lambimu. Lah aku lah. Kau. Geding nih. Pilihannya pilihan sing dua. penak iki ya lak umpamane Banyu apa ki Jaipong Jawa Barat utawa Banyuwangi. Lah Banyuwangi tak ajari. Tenane? Iya. Jajal diajari. Aku ya kepengin iso nganggo Banyuwangi lho Mas nek Banyumas kan ya aku sithik-sithik iso. Saiki kepengin ajar Banyuwangi. Ayo to Mas. Ayo. Pak Sudik jombok enak-enak. Banyol. Aku nek ditantang wong lanang ngono. Ya cok celul tenan malah ngene. Aku nek ditantang wong lanang ora jantan kowe. Non sewu. Ngene, lha umpamane Banyuwangi. Dadi umpamane Banyuwangi sama dia. Nyapa? Mbok eneng-enene lho. Awakmu mau pancen awakmu wong kleru. Hei, tanganmu lho. Aja kaya ngono. Joget Banyuwangi. Jajal sitok ae. Selindrum ya. Tak jajal ya. Umpamane joget. Sampeyan Banyumas gimana? Saya ingin tahu Banyumas piye? Banyumas. Banyumas ya wis. Pokoke tung trang. Ngoten niku. Lah Banyuwangi mboten Banyuwangi. Sorry, Bro. Monggo. Ini ya. Lah sing apa? Gatel. Ben iso ngentut kok ya takon lho, iki diwarai. Ciri-ciri. Aku kan pengen anu enggak niku pancen ciri-cirine Banyuwangi pancen ngeten iki. Iki jenenge joget pitik-pitikan. Oh, pitik-pitikan. Nah, lho, pitik iso pitik iki lho, apa lho? Pitik. Lah nek cara Banyumas dadi pitik. Oh, pitik. Dadi pitik. Oh, goblok tulisannya piye, Jal? P E T I yo pitik. Lah iya pitik sing goblok sapa sih iki? Aku. Lah iya kok. Bareng lampone telek bareng terkolak digawe telik. Ngono berarti. Ini ya. Ini. Sik, delok sik. Oh iya. Ulang andung stop. Kancane lho gila mbok kejar-kejar. Ya ora kuwi pancen seneng ora tau ro. Lah iya. Ulan andung Aku seneng. Bocah iki goneng porong tat kita wis pedhot iki ta bocah. Kowe rumah sak kita warai. ora tau ro kuwi jogetan Banyuwangi dadi seneng lho. Duluk. Iya. Betul ya? Tangane ngene. Kuwi jogetan ngebor sumur. Aja mbok encene kok setruk susui. Ngene, Ngene. Sikile piye? Samane madhep debok kae lho jorene. Kula niku seneng delok jogetane kok. Iso. Pengen. Sesuk lek pengen jenengan salep teng mriki jenengan salep sepion ngoten lho saya penak awake ngene. Kaya dalam kok kaya bengkel. Sorry. Yo. Cek iki model aku pion. Iki rada diundurne. Apane? Iki rada diundurne. Apane? Ngenekane lho. Oh bokong. Ya sing. Kebablasan sampean iki kebablasan. Ini lho, Mbak. Alon. Lah jare kon mundur. Ngene lho. Head terus diangkat. Ngono lho. Oh. Det diangkat sit. Nah, rada dek. Anu mikir tak cekel sik. Nah, ya. Dekne. Wah, mending tadi kita.
Maju kok. Ngene lho, Dal. Ajarono sik. Ando. Awas. H-E-H-O. Iso. Iso, ayo. Waduh, pitike kencing manis, Kat. Kencing manis. Kuwi ora kencing. Ora ngono yu. Lah piye? Aja mbok ngenek-ngenekne sing delok keri. Mosok jogetan ancul-ancul. Kene lho, Dal. Iki lho dingenek-nenekne. Oh, anu berarti nek gawe rene. Lah, maju mundur iki lho. Ya ta. Dadi diunyerne. Iya. Sak. Ayo. Aja mbok ayo. Awas. Nyerno. Hei. Apa? Entok kumat. Dipenging mangan kambing kolesterol pedhot ya kaya awakmu ngene iki. Kowe rumangsaku. Tak benakne kok tak benakne. Wes to. Ya ora mbok setel iki terus piye? Benakno. Ora iso balik iki. Lah terus piye lah aku nyetel ora setel. Kayak golek-golek alatnya. Sebuntene. Monggo. Ya sik. Lah ya iki lah golekne iki lho. Tak golekne. Tutuk. Wes ora usah wes. Ngene tok ndak apa-apa. Bablas. Oh, kurang gede kok, Mas. Coba nganggo iki nyo. Dol. Wah, mening iki. Ayo. Antem. Piye? Sik aja mundur-mundur. Rumahsaku nek ra anu ya. Rupane koyo robot ngono ngene iki. Monggo. Nggih. Nggih. Lah wis aku saiki warana Banyumasan. Banyumasan. Aku ben iso. Kok ya pengen? Pengen no. Padha-padha banyune ya. Sampeyan ya banyu, aku ya banyu. Niki kedah banyu. Napa niku? Wonten panyunan wau nggih? Napa? Nggih, tembang kangen. Tembang kangen saiki. Monggo. Pelok. Sing kaya wengi udan krimis ra wis. Duduk lho. Kowe nggawe nada ndi to? Kowe gamelan nggo dhewe apa piye ngene? Iya to maksudmu. Wayah wengi udan krimis ra wis. Bener. Kurang rendah. Kurang dhuwur. Kurang dhuwur. Wayah wengi udan krimis ra wis. Lha iki piye to ora pas cucuke ora pas kok ya ditanggap iki koclok iki ora kleru to. Ora dhuwur, Mas Tek ngepasno, Mbak, ngepasno iki lho. Wayah wengi udan krimis ra wis. Iki lho jajal. Wayah wengi udan krimis ra wis. Anu mboten kleru to jenengan ngejak sindan ngeten iki. Oh, iki dudu basa. Kuwi kok ana kok. Oh, berarti teko dhewe iki. Iki dilasne sik ae. Dadi rahange iki dilasne sik dene ben kenek. Iki lho nembang kudune. Lho. Jajal sik coba dulu. Wayah wengi udan krimis ra wis banyu kang tumetes. Iki jajal. Ngono kuwi. Dadi Centil. Ekspresi dengan gerakan. Ayo. Wayah. Ayo. Mripate sing tengen tarane rono, sing kiwa tarane rono lak kira siswi. Stres. Kira ngene. Kuwi jane ngerjain yo. Ora usah ngerjain. Wayah wengi, coba. Wayah wengi udan krimis gak wis banyu kang temetes dadi seksinggan kunai. Iya. Wong sing tak tresnani teko ninggal lagi aku. Terus. Sesulan nembang dhewe ae timbane raine kancane suwek kabeh. Rumahsaku. Ancen karaktere ngono lho. Monggo Pun mangga Mas ditarik. Yuk. Yuk. Masih bersama hadirnya Campur Sari New Sahne Kancane.
biasa tenan lho. Iki yoga-yogane Pak Seno iki jan. Wah, hebat. Aku wae orang ngira lho sampeyan aku nyanyi kok iso energik padahal wis ndoboli pindho. Wah, lah niku jamune. Jamune napa, Mbak? Kula niku sering ngombe jamu plikita niku lho, Mas. Napa? Jamu plikita. Oh, iki ayu ning ilate cawang. Kok cawang pripun? Kok ngarani kok kleru? Sing ning TV kae lho sing diiklan-iklan ke TV. Nika senes kita. Lah yo dudu kita wong plikita. Lah nggih nek tak alon ki rak ketara banget to. Nika senes kita. Nika pil kita. Wah, lho ngomong kok yo plikita. Mau ngono kowe ndol kuwi apa? Plita kuwi yo ngono. Aku dute kok aku yo ngomonge yo ngono. Gau gething aku musuh iki. Ah, senengan. Iya. Niku wau sampun panjenenganipun. Menika wonten nawala malih, Pak Cak Percil. Nggih, siap. Lujeng dalu Mbak Limbuk mohon dipanggil nama Gatot Purnomo Gito Gati. Oh iki. Apa kerang Mbak Gito Gati? Akan menyampaikan tali asih dan minta lagon pepeling sak bawanipun sudah diizinkan oleh panitia. Matur nuwun. Monggo Pak Gatot. Oh lah nika. Wah. Oh Pak, oh ala Pak Gatot iki monggo Pak. Oh, tali asih. Wah, nggawa pedhi ngono. Nggih. Monggo Pak Gatot. Gedine rak rame kerduse iki. Monggo. Ya, ngaturaken tali asih. Oh, tali asih. Sapa ora nek tulisan? Iki adae pil kita mau lho. Iki dikek pil kita. Adae pil kita kok gede. Pil kita kowe. Iki aku ning ngisor apa dhuwur? Apa enake teng dhuwur, Pak? Ngisor. Yo kadang ning ngisor gak apa-apa. Nggih. Tepangaken Mas. Oh, siap nggih. Mas Percil, kula Gatot Purnomo. Nggih, Pak Gatot. Antara kadang sono sewu takon kula tasih berayat Gito Gati Pajangan. Mas, ampret para seniwati saking Jakarta dan Ki Pak Sopo ya. Kula Eka, Pak De. Eka niku ndoboli ping kalih niku. Dan Mas Percil, mantanku. Mantanku. Oh, sing pundi nun sewu mbok bilih. Oh nika. Heeh, mantanku. Oh, kula mboten masalah. Masalah ya. Kula niku standar wong lanang. Sadurunge oleh sampeyan iki mbiyen karo aku. Ya ta. Oh, dadi Mbak Deni iki mbiyen nganuku. Oh, nganune sampean. Mboten masalah sakniki pun nganu kula. Oh, ya wis. Ya. Sehat sayang. Gede sayang. Ojo cemburu. Kowe gak cemburu ta? Deni iki senengane wong ndek-ndek tenan. Iya padha ndek. Lho mula gawe aja gawe percil. Nggih. Perlendek. Oh nggih. Perkumpulan uang pendek. Wah, ya, sing penting jejakane. Oh nggih. Mbok pilih monggo. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu para pandhemen wayang kulit, wayang purwa khususipun ingkang rawuh wonten pabrik gula Kebon Agung. Wilujeng dalu Bapak Direktur Pabrik Gula Kebon Agung Bapak Indro Setiaji lan sakdajaripun lan para petani tebu sak wilayah Malang Raya. Sugeng dalu, wilujeng dalu sedaya mawon. Nggih. Wilujeng dalu. Ing dalu menika kula minangka wakilipun petani tebu saking Pakis nggih badhe nyaosaken tali asih. Nek wong kulonan ning Malang nek durung ketemu keripik sanan karo keripik apel batu durung sampai dereng dugi Malang nggih leres. Nah, niki Mas Percil, aturaken. Mangke kula aturaken mriki. Nggih. Pun. Niki Mbak Limbuk. Nggih. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Suwe wis rawuh lagi ketemu iki. Nggih. Sak suwene kula 35 tahun ten Malang nggih nembe niki ketemu wayang dalang gagrak Yogya. Nggih. Biasane nggih Ki Mantep, nggih Solo. Ki Anom, Entus, lajeng dalang lokal Malang lan Blitar nggih Mbak Deni nggih. Tapi alhamdulillah dalu menika panitia milih lan ngrawuhaken Mas Dalang Sena Nugroho saking Ngayogyakarta Yogyakarta saking Sono Sewu nggih. Leres. Lepat nggih alhamdulillah. Nah, di sita mau. Napa, Nek? Nah,
Iki biasane iki wonten rokok niki ibane pendange sing bagi. Nggih, Mas, monggo dipun tampi. Mas Percil. Pak Direktur jajaran mau nyaosi maringi amplop nggih. Kula namung saged nyaosi niki wau mugi barokah. Amin. Amin. Amin alhamdulillah. Mugi-mugi anggenipun badhe giling tebu lancar gangsar mboten wonten rubeda sapala-pala. Amin. Tebune lemu, petanine lemu, sindene juga lemu. Nggih. Dari petani tebu kembali ke petani tebu. Nah, ora ana pabrik sak dunia. Nggih. Arep mengawali produksi nganake budaya, religi gak ono. Kecuali pabrik gula Indonesia. Nggih, leres. Pabrik gula sak Indonesia iki paling gede sak donya mbiyen. Leres. Nggih, bisa ratusan kalau bilang, nggih. Dan jalan keretanya itu relnya itu paling indah di dunia. Saiki kira dalane tok rilis entek kabeh. Pabrik di mana-mana. Nggih. Selamat untuk pabrik gula Kebon Agung, baik inovasinya maupun kreasinya, pabrik gilingnya sudah mendatangkan pabrik yang modern dari luar negeri, nggih. Semoga petani tebu tambah lemu, pabrik juga tambah lemu, muga-muga barokah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Mas Percil. Nggih, monggo. Nggih, seneng-seneng ya aja kebablasan. Nggih, leres. Suka parisuka dan ya aja kedawa-dawa. Leres menika. Nah, para yoga para kanca kula nyuwun lelagon pepeling. Pepeling. Bawane sak bawanipun. Nah, monggo wiraswara niku mulai mau durung nek cara Malange durung jeblak ngono ya. Oh nggih. Kasarane. Nyuwun pangapunten nggih. Nggih, nyuwun bawanipun bawa dandang gula pepeling dawah pepeling nggih. Nggih, namung ingetaken ora berarti aku sok alim ora. Nggih. Nih wis wayahe. Tebu iku lemahe saka Gusti Allah. Leres. Lah mula-mula ben barokah. Seluruh karyawan sini meh kabeh jangkep ibadahe rukun islami sing kanggo 5 sing rasuk agama Islam. Sing rasuk agama sane wis bakti karo tuntunane dhewe. Betul nggih Pak nggih? Nggih. Halo sayang. Iya sayang. Aku difoto ta. Cok cemburu. Mboten masalah. Terus terang ae Mbak Den iki kancaku. Oh nggih, kula pun ngertos. Ya jaman ana campur sari gong segara kidul. Oh ngoten. Dadi lara loba karo aku nggih. Ngirim sampe Tengger kono ya Allah nggih. Wis tulung ya Mas rumaten. Oh gampil kula jangan kau sia-sia. Nggih, sia-siakan. Tidak akan aku sia-siakan beliau. Ya yang manis iki dadi pilihane Pak Dendi nggih. Mekaten mbok menawi wonten tur kula ingkang lantur-lantur wicara kula ingkang ngobrol-obrol kula nyuwun pangapunten. Moga Mas Wirsara nyuwun bawanipun dandang gula dawah lelagon pepeling. Pepeling. Matur nuwun. Mekaten. Matur suwun, Pak. Matur nuwun. Matur nuwun. Kalau tak lengser aja wis. Oh siap. Berkecap nopo amplop. Nggih. Nyuwun pangapunten nek rokoke gak iso rata Mas nggih. Nggih, mboten napa-napa. Kripike ya ra sitok-sitok insyaallah rata. Rata. Matur nuwun atas nama Petani Tebu Pakisraya. Nggih, nderek manggu bagya badhe giling pabrik gula Kebon Agung. Matur nuwun. 18. Nggih. Ngatur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun, Pak. Nggih. Wah, terima kasih. Saking semangate. Wah, nggih katebe niku. Gong segara kidul campur sari hebat. Niki sing bawa nyuwune wiraswara. Nggih, nggih. Niki wau ya wonten kata-kata sing rada kleru Mas Gatot niku wau. Sing saking semangate badhe giling pabrik gula. Lah. Kudu giling niku tebu. Tebu nggih leres. Pabrik gula digiling tek. Licik. Yo. Monggo pepeling sinten? Mbak Mas Percil. Sinden kula napa? Oh nggih no. Ya, yo Mbak Tatin, jumeneng Mbak Tatin. Ya. Iki ya sing rada temonjo niku. Men saingan karo Mbak Eka. Ning ndi? Dadi anu. Oh iya. Regol. Niki sing babik giling pabrik. Kebon Agung. Bahaya mening iki yan. Iya no. Mening niku napa? Mening niku lak mriki niku suwae. Suwae. Sae utawa masuk niku jenengan niku mening. Maksudnya ayu ngoten nggih. Kenalan riyen dereng kenalan lho Mas. Nggih. Dadi kancani to Mas Percil. Mboten napa? Mboten napa-napa bebas. Nggih, kula jenengan dukani. Mboten. Wong wis jolan kok sampean nggawa pitu kula nggawa siji niku. Lah kok yo balik neh rono neh iki nyapa ta.
Nun sewu. Bareng asma sinten, Mbak? Kula Tatin. Tati. Tatin. Oh, Tatin. Nggih. Tatin pi dalem saking pundi Nun sewu? Kula saking Sentolo Kulon Progo. Oh, Yogyakarta nggih. Hobi napa? Hobi. Ampun ndemok riyen. Lho, mboten nate hobine napa? Hobine kula napa nggih? Napa-napa kula kersa. Oh, ya sembarang cita-cita. Ingin jadi istrinya Percil, oke? Heh? Oh, nggih mboten napa-napa, nggih mboten napa-napa. Ambimu lunyu. Nggih. Sapa-sapa aku gelem ae. Iya. Niki pepeling niki atur. Nggih. Dibawani Mbak Tatin. Nggih, monggo. Rukun Islam. Pripun? Nun sewu. Oh. Niki dandang gulane saking Pak Gatot ingkang giling pabrik niku. Alon-alon rasa kesusu. Alon-alon nggih. Dibatin sik. Wasitadi saking Kanjeng Nabi ngelingana wong urip ing donya bebesan mung mampir ngombe mbok aku dikancani to Mas cak apa sama sih? Aku culun om cakep. Cakep. Cakep no aku Nama nek enten artine? Lho, ndak ada artinya tapi lah om cakep itu kula nu lak teng mriki Cak Percil, tapi lek ning omahno macak biasane celuk Dilan ngoten biasane. Nggih. Dilan. Ojo dolanan HP. Ngene. Nek tak mengi. Ngene. Wis tak dudoi neh. Tak kon ngene-ngene neh. Monggo duet Mas. Duet nggih no. Nah. Mumpung enek wong iki. Iki Mbak Ika. Ora jare duet. Duet. Wes ngomong kleru, uping dublek angel. Ngomong kleru, upinge ra penak. Masuk. Iya. Aturan tengah. Lho, sapa ngongkon rono rada maju sithik. Nyapo yo kono lho ngarep kono bakul es ngono lho koyo rumah saku. Sing angel ki awakmu lho. Wong cantik lah, ati niku, Mbak. Mriki. Nggih. Kalem bae. Nadane. Dengerane. Ngenteni ngono. Oh, ngenteni. Kene ngenteni kok. Salah kang Wah. Di bojo ngene tenan. Pripun Mas? Suarane. Wes rata apa-apa tak. Lho, aku ki iso ngene iki mergo jasane bapak. Lho kok iso? Kok jamane jero weteng sering dikirimi mic kok. Gau mau. Ngono kuwi lho mbok omongane. Lho niku iso ana titikane kok. Lho niku Bocah ki nek suarane apik sok dikirimi mic, mang tiliki mbun-bunane mesti butak. Nike. Mik Riki mesti ora tukul rambute. Wah, gak aku geting nih. Nek Mbak Ika dikirimi mic, nek kula kok diidoni ya. Heh, diidoni. Oh, iki tunggal dene iki wis. So ujungmu kirim ono mic. Anakku iso suarane sing apik. Aku wis ganti wireless kok. Ayo. Riyen untuk sik ditirose. Iki akhir rembukan mic. Kudu tansah Nanano dipun lampahi sing kok kering ngono kok karang atas. Karang atas. Oper. Apa nek aku ora butak belas kok. Lah piye? Lah tidak tekan ndi. Niki lho Mas. No. Iku
cagak agama. Terus nah. Kleru pedhot aku malah. Pakartikan luhur nyapu sithik tak pengin doh kentu mindak mungkar yakti urip manggya tentrem lahir batin anano selamat donya nggih, monggo pepiling ya. Kali-kali. Ayo Mbak, bareng-bareng. Cha cha cha
padha. Nggih. Imbang menika imbang. Nggih. Ya ming sing nggen kula niku lagi ndoboli pisan. Oh, nggih. Nggih. Nah, ikan niku ndoboli ping kalih. Nggih. Gadan kula ndoboli ping sekawan. Wah. Iku dobal ae ngono. Oh, sing duwe dobol menahan nesu deh. Dek nesu. Nggih, sampun diaturaken menika pepiling gini wau. Nggih, pepiling. Ya. Menika wonten pamundutan malih, Mbak. Pepiling. Mas Percil. Nggih, siap. Menika ingkang garwa, Mbak Deni kasuwun nyekar dadi ati. Oh iya. Nggih, saking kadang-kadang dalang remaja Kota Malang. Nggih. Sami nyengkuyung pergelaran dalu menika, matur sembah nuwun. Oh iya. Ngono ya, Mak. Monggo. Katuran, monggo Mbak Deni. Nah, dadi ati. Nggih. Ayo cumeneng. Nggih. Aku tak sejuket. Sini. Ndak usah takut sama saya. Mangi awakmu. Langsung mawon nggih macange. Pripun? Langsung ke mawon. Wow, mboten ngawi bawa. Napa damel bawa? Dadi ati. Oh nggih. Nggih. Kula mbok nyobi wiraswarane niku lho. Wah, monggo mawon. Nah, sing tengah mawon. Nggih, sing tengah. Sing tengah. Waduh. Ngapunten sing tengah niki wau niku sonten pun mencret. Oh, nggih. Lho napa sing didamel nyuwanten nggen niku nek? Mboten niku ning rak awake ketok lecap pucet banget niku. Lah jenengan pilihke kang pundi? Nggih sing tengah ora apa-apa wis sisan modar teng mriki nggih kajeng. Yo. Kesenengan kula lek sing cilik-cilik ngoten niku. Nah. Mulane kok milih Mas Percil. Iya. Yo. Belani sing tukang jedor. Mboten niku mung sok nyempaluki kok. Iya. Seneng cilik-cilik ning atos. Ha iya. Lah iki napane? Mboten napa-napa niku. Atine sosok atas. Mangga Kang Mas. Mangga. Kekarane wong akrami. Jan suwantene saya sangat lho. Tutu bandha tutu rupa. Wah, jan. Nggo tombole kalah 200. Ha iya. Kalah napa niku? Bojo sok ngono lah. Jii napa? Mboten. Mboten nek niki mboten jii biasa kerbuju biasa. Yoga-yoga ning bis barang sosok. Iya. Amung ati belajar ngono kuwi lho. Lah, jane ya iso. Dijajal to sampean ki. Lah. Lha penting cakepane kok tak budale lho. Luput pisan kena luput pisan. Kena pisan. Wah, iki ya ora kalah. Ya iso awakmu ya. Lah nyapa to engko kono meneng ae aku manung muni. Nah. Yen gampang luwe gampang. Lambemu yo kena ya, Mas. Lho, ancene dhisik yo kok enek to wedok-wedok ngawak cangkeme kaya nyelanang. Lagi niki lho ajeng tak omongke. Ora ono lho wong wedok Oke. wani ngruwes cangkeme bojone. Mboten enten nggih. Ora nek ya gek dina iki mbok ruwes sesuk neh ya, Dik. Lah aku gemes ngono. Ancene kula mboten rugi nek belajari Percil iki. Belajari. Rupamu kok jensen nek belajari kancane. Cakepane piye cakepane ya, Mbak? Cakepane. Yen angel angel ke dan awakmu tok. Angko wah kita cengkok elektron nggon kuwi. Cengkok elektron. Mbak Ben penting kan kena kok. Tapi kan bisa kok. Apa ana bedane cengkok elektron? Kisane mawon Bos, tune elektron kuwi.
150 bayarane kena. Kenoti nombas harto Jasporo. Ya. Damarulan padakne. Yo, apa nek Damarulan dek yo enek. Damarulan sampe terkotor. Ini munggah dingklek. Oh iya kena. Damarulan kecentet. Sampun niku. Mangga. Ising kaya ngapa nyatane kelakan sebrene benda
matur sembah nuwun Mbak Deni. Manusia ikan. Iya. Mutu adab tambah-tambahi. Manusia ikan. Nggih. Nggih. Ya. Menika ingkang kantun piyambak nggih Mas Percil. Siap. Menika saking sinden kula. Nggih. Ya. Ya Mbak Ayu menika pamundutan saking para kadang-kadang dalang remaja. Ya. Nyuwun Mbak Ayu kapure nyekar bajing loncat. Oh ya. Mbak Ayu. Mangga Mbak Ayu. Sing ngagem kaca tingal menika. Oh, menika arpa piyaine wis gedhe dhuwur ning yuswa tasih 22 tahun. Oh, 22 tas ya. Nggih, tasih 22. Nderek nepangaken. Nggih. Kula Ayu. Ayu. Nggih, kula Percil. Napa? Percil. Precil. Nggih. Semanten iki precil. Nggih mboten napa-napa. Mangke lek dhuwur dados bangkok utawa kentus. Menika kuntet menika. Banyuwangi. Nggih, Yogya jenengan nggih. Nggih. Yogya saking. Iya, lha nggih saking Yogya. Katuran bajing loncat niku napa niki mangke sing joget apa? Sinten? Sing beksa. Sing beksa nggih Mbak Ayu niku. Lah nggih Mbak Ayu niki kan. Nggih mangke kula tingali. Nggih anu bajing loncat yo. Lah nggih bajing loncat. Mangke Mbak Ayu sing ngeloncat, bajinge Percil. Lah sampe terus diloncati mon kula langsung bajingi kok. Iya. Iya Mbak Ayu. Dagelan itu bajing. Langsung Pak. Nggih, mangga. Dagelan undang bajing-bajing. Langsung Pak. Bajing loncat sing ngeloncat Mbak Ayu bajinge sampean mboten bajing-bajingke. Lah niki mboten bajing tambah ingan ngantos dadi bajingan. Bang Napi ning Hongkong. Ra ngajar kundat nambah-nambahi kundat. Ra ngerti dalange kene iki wilayah cedhak Banyuwangi apa ngerti dalange ngono kuwi. Lah terus nyapa? Lah terus pripun? Langsung tak kirimi leboni wetenge leboni radio setel palapa keri kuwi. Ngangge bawa nggih. Oh, siap. Karepe mang santet ngoten napa? Mboten. Oh, mboten apa-apa. Kula niku tak kerep disantet wong kok. Nate? Wah, kerep banget. Pun biasa kula niku ya tau mayang teng daerah wetan disantet. Awak kula dileboni kipas angin niku sedina semengi mengenten iki lho kula mingan niku ora apa-apa mengenten iki terus. Oh, ngeten niku. Ya. Iya malah kaya dinosaurus ngono tolah. Kipas angin niku rak mung nolah-noleh tok lho kula semengi mung nolah. Ya, apa ya cukup ya dinalar kipas angin mlebu apa ya kena ya jane. Lho santet niku ora anu to gaib kok. Gaib. Globone wajan barang iki. Iya, kayak goreng gedang. Monggo Mbak Ayu. Monggo Mbak. Cantik. Gunung ngerti artine wi ngerti artine. Iya ngerti aku. Bandung suwi ya. Apa kuwi artine? Gunung Galunggung sing ndingi, pungkure ndingi. Lah sembarang tak ngerti dijawab. Gunung Galunggung malah terus tak. Iya Gunung Galunggung iki Gunung Galunggung sing ndingi. Monggo Pak, aturan. Gunung Semedang Katujan. Suarane Wes STSI Yogyakarta. Apa STSI? STSI ki ra ono nang Yogyakarta. STSI apa kuwi lho kowe iki isi yo STSI kok ngomong STSI sapa? Awakmu Isi sedike anu ku lho. Ndi? Kraton. Oh, iya adeng Ponggok kuwi Kediri. Kraton terus rene kuwi isi. Ponggok Kediri kuwi Polwan. Pokoke Malioboro isi kraton kok isi. tekan kraton iki ngopo? Kersane wong niku ngiseni jedhe kok nek lare niku. Baru mangsaku. Monggo, Mbak. Talaga Sekabayana. Terus jajal. Terang kicik di tengah gua. Dunung
so enak. Seneng aku lek diri alon-alon. Tapi nun sewu, lah aku Pak Det. Nah iki awan seneng apa ora? Yo seneng. Model-model ngeten iki sindan ngeten iki serem jenengan. Wah, remen kok. Ah, kula ningali riyen. Ningali piye? Kok ningali? Delok Mas Ayu tak delok sik. Kok didelok sik? Nggih, beto teng restoran riyen. Terus golek ngombene apa? Tak njaluk jus jeruk dirapi ndak apa-apa, bocahe romantis. Ya nemune es teh. Es teh ra masalah. Bocahe mesti bocah iki bijaksana. Apa neh jus alpukat niku mboten napa-napa. Bocahe tanggung jawab. Tapi lek mlebu bleng njaluk banyu putih aja dirabi. Kesehatan kuwi kesehatan. Kencing manis bocah iki wisan, aja dirabi sik. Wis lara wisan to. Oh, mung pitambute kok dikencing manis sampean. Niku. Monggo. Mangga, ya. Siap-siap ditakoni. Biar joget nyapa. Wis siap-siap bareng takoni ae. Iya, iya. Apa meng arep jogate kok dadak mekangkang ngono ngopo? Mekeh-mekeh. Iyang lah disiplin kados kula ngeten niki, Bu. Dadi urung apa-apa wis ancang-ancang sih. Wis ancang-ancang badhe napa joget. Musiknya kadung mulai. Loh, tapi kan kita siap dulu. Yang disiplin wis siap-siap. Pun siap. Nanti sesuk lakukanmu. Ajeng sakniki. Esuk nduk barioyo perbabrodo lho. Yuk. Pun siap. Wis siap ditakoni wis siap. Mikir cukup. Siap. Bocah ayu siap. Ya yo ngono kan wis persiapan. Pernapasan. Siap. Wis tak atur mau ning. Mikir ditekek. Keju. Gedine. Yes tuh. Iya. Lho, sik. Apa nyapa? Gropyokan. Wah, aku ndek kelingan ngono kuwi aku. Sesasi ya perkara ngono. Get itoe. Nyapa lho liwat ini barang lho dalan sik akeh. Mangga.
Nan. Kesel aku. Ini luar biasa, totalitas sampean saya ajungi jempol Mas Berjil. Anjane kuwi jalukane awakmu ya kon joget nggih. Tenan, sampean pentas kan seminggu tuh sosok awak digip. Kula pun biasa, kula niku olahragawan kok, Bos. Oh, olahragawan toh? Nggih. Babat seminton kula niku biasa. Badminton. Babat seminton. Oh, angge. Saderenge babat seminton sampean kudu ngombe plikitan niku wau. Nggih. Niki wae plikitan kula damel penyakit sing duduk sumur niku wau. Aneh. Babat seminton ki apa? Badminton karepe ngono mah. Nggih. Menika sampun nggih, Pak. Sampun, Mbak Ayu. Iya, iki. Mangga Cak Berjil. Iya ngono, Nduk. Lungguh-lungguh. Deh jan dijawil. Wah, hebat jajane barang komplit. Nggih. Lah iki pas ning pabrik gula nek jajan sunduk tebu barang jaman biyen enek iki. Tradisi. Lho niku tandha nek pancen iki teng pabrik gula ngoten lho. Iya lah penak pabrik gula tanggap pabrik gula tanggap pemene rosokan ora jajane golongane barang-barang enak iku malah. Werna-werna. Nggih. Cak Percil, Mas Kuntet, Mbak Deni, Mbak Eka matur sembah nuwun. Ya. Sampun dipun rencangi dalu menika nawi wonten lepat kula sak kanca nyuwun pangapunten. Sami-sami kula nggih semanten ugi. Lho ya, Mak. Sange nggih. Nggih, monggo diteruske sik no. Yo, Mak tak derekke yo. Saweko Trisampati Hanata prajurit bari